Ya Mas. Kon sembah niring ulun kapura bore sang mara bengrat. Sahananing kang mringkanan sing dase Sidam Mastu silat mring wanjagat karana sirantondo kawi sesani bisono sono sinawung langen wilapa estu maksil stantun lampahing budaya jinantur tutur katula tela tulat mrilap dien paradya winirisuta kumpama prameng niskara karana dya tumiyeng jaman purwa. Wisuda terah ingkang dinama dawa pinaradi tameng lalo tumangya tekapuasaning bukita tanggun renggeng kalamban katumpa-tumpa. Marma panggeng panggung panggung sang mreweng kutha segebyar dumadining wayang purwa. Anenggih negari pundi ingkang kaeka adi dasa purwa madya wusananira murwakani tembung eka sawiji dasa 10 purwa wiwitan madya tengah wusana pungkasanira adili luwih lamun kapadosan 100 tan antuk 2.000 tan jangkep tetiga kathah titah ing Jawata ingkang kasangga ing pratala kawonenganing angkasa sarta kathah negari ingkang samya anggana raras. Mboya kadi negari ing Wirata ya praja ing Gangga Narmada. Nyata lamun negari Wirata ingkang kinarya pambukaning Cinurweng Kawi nalika semana pitados kaliyan ujaring pujangga negari Wirata kinarya purwakaning Cinarita. Wenang den kocapake panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto raharja. Panjang werdine dawa kunjung ing aran dhuwur sineksen kawula dalem tiyang alit. Sumawana lan Indra manca negari Nalendra Wirata tuhu ingkang dawa kuncarane dhuwur kasinggihanira sarta jembar polatane. Padang obore ketitik surya pantara ratri baloba ing sesami demen anggeganjar marang kawulane. Paring boga marang kadang saha kawula kang nandhang kaluwen, paring obor kadang saha kawula kang nandhang peteng jagate. Pasir pawukir, pasir samudra wedhi wukir harga ya gunung. Sinawang saking Mandrawa lenggahing negari Wirata ngajengaken wukir dedongko mengkeraken samudra laya nganan ngiringaken pasabenan pategalan kinapit benawi saha mangku banjaran agung. Lir samudra kang tanpa tepi jembar rupake negari pranyata kacandra loh jinawi loh werdine siti tumumpang warih jinawi tulus ingkang sarwa tinandur subur ingkang sarwa tinancepake. Upada kinarya pratandha wiji datan tumanem kabekta kukila miber kecer dawah mungguing sela satemah pukul ijo royo-royo gegodhongane angrembaka woh-wohane. Guru ing cinarita jaring dalem tiyang alit nandur pisang bisa awoh kencana saklagine pupuse wae mujudake cindhe. Gemah sarata ripah, gemah lakune dagang lair-renah kuda, bakul lan sak panunggalane. Surya wantaraning ratri datan ana pedhote labet tebih saking sangsanging marga ripah meratelakake kathah kawula dalem tiyang alit ingkang sami suwita yen dinulung papan jembar katingal ropak jejel riyel abipit adu tritis nadyan ta kathah pasintene kawula dalem tiyang alit. Negari Wirata wenang den kucapake kareta tata turaharja. Kabekta duk nalika semono negari adoh saka lakuning Parangmuka, adoh saka lakuning kadurjanan. Ora ana kawula kang darbe pakarti cekilan panasten milik darbening liyan. Senadyan kathah kawula dalem tiyang alit ingkang sami gadah ingah-ingah pitik iwen kembangan maesa lan sak piturute. Rina pantaraning ratri datan wonten kandhang labet kinancingan pranyata mboya ajrih lamun kaicalan. Negari Wirata tansah sayek saeka praya karna sakathahing abdi dalem kawula tiyang alit minggahing prajurit nayakaning praja. Surya wantaraning ratri ngetingalaken manunggaling karsa. Hangangkat karyaning bangsa semanten wauta kabekta lumahing bumi kureping angkasa kathah negari namung sajuga negari Wirata. Tuhu dasaring Nalendra ingkang dibya sura sekti kalintang jayaning perang pramila dumugi jaman samangke tasih katingal ageng daya perbawane kraton. Wenang den kucapake gawat keliwat wingit kepati-pati satu mara satu mati jalma mara keplayu. Kinarya pratandha goring cinarita kukila miber ngungkuli kraton. Dawah kantaka luntak ludira dadi lan sirnane. Barata nempuh kraton mangemper-emper mendung ngungkuli piyak padha saknalika. Kambuhane kraton ingkang semanten mracenani keparing ing Jawata ingkang ngakarya jagat sampun dumugi titi wanci sura dira jayaning kang ngarat lebur dening pangastuti saha wilalan tinatedra. Mangkono yen to cinandra kacaritane nadyan to sehari rati datan ana pedhote pinunggel onang carita. Lah sapa to wau dasa nemene Nalendra Wirata dasa 10 nama mestani jejuluk Sang Nata Prabu Sri Baginda Maha Raja Maswapati ya Sang Durgandana. Nadyan sampun keladuk yuswa nanging keparing ing jagat tansah kukuh sentosa. Ratu ingkang berbondo berbandu sugih bondo sugih sumitra sugih sedulur kang sobo lan makuwon hanjlaning rame ingkang dedhepe moncer kondhanging kraton nganti ora ana bedane wayah rina kelawan ratrine. Ucap nalika semono rinuju titilaksenaning gati Nalendra ngawontenaken piswanan agung lenggah mungguing dampar kencana sineba sangyaning Prabidya manggung ketanggung jaka paloro-loro samya ngampil upacaring keprabon. Banyak dalang sawunggaling kaculas dipanggo kang samya rupa kumrebut laring manyura kanan kiring kungas gandane kang nata pindha wrayangan. Mblabar dumugi ing panguraan temben lulusan sifat kamanungsane panyayah Sang Hyang Bathara Darma Hangejawantah. Binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari nedya mengambar-ambar gandaning Sang Sri Naranata hangebeki sajroning pasewangan agung negari Wirata. Kawus tingal pepandur piswanane para nayaka awit mantri adipati bupati penewu jajar demang bekel bau pengalasan begamber blabar yayah tumpang dengkul pasibane para kawula. Parandene jinem jenjem datan ana ingkang sami anyabawa kaperbawan wingit wimbane sang katon. Ingkang sami kepareng lenggah madyaning Datulaya. Menika to warnane Sang Hyang para Pandhawa ingkang sampun kelakon anglampahi paukuman 12 taun kasetraaken wonten ing wana Kamyaka miwah sesingitan sesingkulon setunggal taun mapan ing negari Wirata. Nginya kawon sesukan dadu mring Sang Nata Prabu Duryudana duk nalika semana. Tidhem permanem sabane walang alisik gegodhongan tanana ingkang ngubah. Samirana datan lumampah dupi Sang Nata Wirata mulat kawontenane ingkang wayah nenggih para Pandhawa brol mijil ponang waspa sawetara muwun madyaning dampar kencana. Enget lelabuhane para Pandhawa ingkang wusembada bingkas angkara Rajamala kencaka rupa-rupa kenca ingkang bakal merang Kampujingga miwah ambrasta titah candala ingkang bakal gawe karangabang. Watak kang sinandhang dening Prabu Susarma Dewa nalika semana sirna sedaya memalaning inggih memala memalaning jagat Wirata. Nadyan wilipun ang waspa ananging sejatose mesem sakjroning wardaya bombong birawaning manah lan penggalih. Dene Sang Nata Wirata jebul tinemune. Tinemune tasih nyumurupi kanthi netra waloka. Para wayah Pandhawa katinon sehat tanpa cacat tan ana kurange setunggal menapa. Tansah pinaringan slamet wilujeng saking ageng kobar blabaring dahana ingkang mangalat-alat sakjroning crita lelakon Bale Sigala-gala. Njegeges marem Sang Buminata tumuli ngucap raos syukur ngarsaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Nalika semanten dereng wonten wedaring sabda kejawi memuji ngarsaning Gusti tuhu pangendikaning Sang Prabu Durgandana ingkang dereng kawiyos ing lisan. Leng-lenging driya mangu-mangu Sri Tinon ing pasewakan busana maneka warana Sebab puspiting udyana miyang banjraing sarawa rukma ranggeng manik Narawata. Ong ono ora banyo sumirat kenyaring tejo leliweran lireki leci siring dadi wimbuh kekondo amre katiuping maruto mando om saparan mangambar kungas. Om. Om. Wangagung muga tansah paring pangayoman para abdi lan kawulane. Buh, jagat dewa bathara. Putu-putuku nggir para Pandhawa, Punta, Werkudara, Janaka kembar Nakula Sadewa. Wah, ujaring para kaki nini, para sepuh, para kina nyebutake yen to kamulyan lan kabagyan kudu pancen tinuku kati kasangsaran linambaran pambudidaya lan laku prihatin, laku tirakat sinartan melenging cipta tansah pasrah marang panguwasaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Wondene sakwernaning pacoban ning urip kuwi mau dadi pendadar panggasaing jiwa. Wekasane dadi menep atine lantip panggraitane. Landhep pikire kang sarta titis wicarane. Satemah bisa natas sakabehing lelakon kanthi tuntas. Nggir, Punta. Wiwit Pandhawa nalika semana kalah sesukan dadu banjur kudu nglakoni paukuman 12 taun lawase. Urip ana ing alas Kamyaka. Setaun umpetan ana ing negara Wirata nganti pun eyang wae ora ngaweruhi. Tumekane anggonku Nyumurupi dhewe nalika semana ana ing lelakon Wirata Parwa. Nalika semana sliramu kabeh anggone nindakake dharma paukumaning para Pandhawa wis tinuku kanthi laku bareng kahanan nglakoni paukuman, malah Pandhawa ora gingsir-gingsir anggone nglakoni dharmaning kabegcikan. Ger, ana buktine pirang-pirang lelakon wiwit Rajamala, Rupa Kenca, Kencaka Rupa ingkang bakal ngrubuhake kanalendranipun eyang nalika semana. Kabeh bisa biningkas, kabeh bisa tinumpes nalika semana, Ger. Mula sak temene wiwit pundhate lelakon maurina pantaraning ratri pun eyang ora jenak nindra. Ora jenak nindra. Ora enak lamun to andhahar. Merga pangrasane wong tuwa kaya aku iki akeh pitungane. Pitunge wong sing wis tau digawe becik mono tansah ngenteni. Besok kapan nggone pen eyang bisa males kabecikane putu-putuku para Pandhawa. Besok kapan nggone pun eyang bisa mlunasi marang nggonku keputangan budi marang putu-putuku para Pandhawa. Mongko yen ngasih aku durung iso nindakake sawiji-wiji, umpamane aku ke utang, aku durung iso nyarutang. Tan wande anggone pun eyang iki manjing ana ing loka baka, manjing ana ing kelanggengan, mestine iso wae dadi srimpet. Yen aku durung bisa males kabecikane para putu-putuku para Pandhawa, nggir. Mula saben-saben aku ngajab sak pejagung marang Pandhawa kabeh. Ana bab sewiji-wiji ingkang ndak enteni kejaba apa punta. Werkudara Janaka karo kembar. Besok kapan anggonmu bakal njabel separo negara Ngastina utawa wetahing negara Ngastina? Besok kapan sliramu wani kendel maju kumaluhur ing Duryudana ngongasake kaprawiran? Besok kapan sliramu bakal njabel negara Ngastina wetah kalebu Indraprasta sak jajane, nggir, putu-putuku para Pandhawa? Anjra ingkang puspita kasliring samirana amring sekar gadung ngas gendenyo maweh raras retnaning driya. Nyuwun agunging samudra pangaksami Kanjeng Hyang. Kepareng matur estuning kumala ing rembag pun wayah sak kadang. Menawi Koko Prabu Duryudana mboten kepareng maringaken negari Ngastina, Pandhawa trimah nampi wangsuli negari Indraprasta kemawon sampun lega Kanjeng Eyang. Tinimbang mangkinipun dados ajang pasulayan dumados sing perang ageng antawisipun kadang piyambak mongko namung rebat kamukten. Menapa mboten saru dinulu ing akathah. Mila saestu niat kula kawula badhe tindakaken jernyatane para putra lan ugi para Pandhawa inggih ingkang wayah sampun pundhat anggenipun nglampahi paukuman. Nanging yen to Koko Prabu Duryudana owel ngulungaken separih negari Ngastina, pun wayah para kadang Pandhawa cekap nampi konduripun Ngindraprasta kemawon sampun trimah Kanjeng Eyang. Lho. Kok sik to? Lah kok banjur mliyur lentur kaya mengkono adeg-adeging putu-putuku. Kowe kudu bakoh, kudu kukuh lahir batinmu, Ngger. Ngastina kuwi sejatine darbening para Pandhawa. Mergo baline negara Ngastina mengko bakal dadi jalaran sirnaning angkara murka lan mulyane para kawula lan hambane Gusti Kang Maha Kuwasa. Dadi anggonmu duwe gegayuhan anggone bakal njabel negara ki aja ming golek kamukten utawa bakal golek kamukten donya, ananging ugi kamukten saka donya tekan alam kelanggengan ya alam baka. Ngono pun to. Nadyan kathah wejanganipun lan pangandikanipun Kanjeng Eyang. Nanging semantena Kanjeng Eyang ingkang wayah mboten ngajab dumadining paperangan. Kula mboten mentala menawi nyumurupi muncrating marus ingkang mijil saking jajanipun kadang piyambak. Badhe pinten cacah wilanganing para kawula lan prajurit sakmangke ingkang kasempya ing aradan sedaya sami pejah siya madyaning palagan. Saumpimiya Pandhawa menika ngukup kamenangan Kanjeng Eyang. Tan wandi muktine Pandhawa badhe ancik-ancik dhateng kuwandane kadang saha kawula. Kamulyane Pandhawa sakmangke mboten badhe ayem tentrem, jalaran tasih kabondo kabebidung dening penandang raos salah gela saha rumaos gedosan dene tega ngetapaken sakathahing prajurit manggala yuda kinarya bebanten ugi mentala nyirnakaken sesamining gesang Kanjeng Eyang. Sik to, sik. Yen sing disirnakake kuwi wong becik, wong ahli ngibadah, wong sing seneng ngaji, wong sing apik laku lan niate, lah mestine kowe kabeh bakal tak luputake ning sing mbok adepi ing kahanane iki wong sing seneng daksiya marang sepadha-padha, ngrangsang sahwat watake candala maha julik tega gawe kapitunaning liyan, ngobar jagat saisine. Iki kabeh pakarti lan pambegan kaya mengkini kiye. Yen ora enggal-enggal biningkas, Pandhawa malah uga bakal gedosan. Mergo Pandhawa kuwi sejatine utusaning adil, utusaning bebener sing bakal dadi pertimbangan utawa sing bakal dadi owah-owahaning wali ing watak ingkang candala mengkono putuku. Supayane dimen apa donya jagat iki bisa hayu, bisa langgeng, bisa lestari, nggir. Menika leres Kanjeng Eyang. Nanging kula kinten Koko Prabu Duryudana sakurawane tasih waget dipun emutaken. Lan ugi kula tasih gadah panyana sae tuwin munajat anggegadang mugia Kanjeng Koko Prabu Duryudana. Sakmangke tasih kersa menggalihaken perkawis menika kanthi weninging nalar lan mentes netesing wardaya. Panginten ingkang wayah ing sakmangke para sepuh negari Ngastina ugi tasih kersa anggelar pirembagan madyaning pasewakan supados sedaya enggal manggi ing edi penining kawusanan Kanjeng Eyang. Ngejung gumbala ruwet meratitisaken perdamaian lan katentreman. Satemah ketingal padang jeringgrang trawangan jagadipun Ngastina lan sakukuban kiwa tengenipun Kanjeng Eyang. Wah. Simbah Maswawati lan barep kakangku di ngapura. Aku ora melu saur manuk sambung rembug. Saikine aku tak takon ndek kapan Kurawa iso dijak rembugan kanthi becik. Ndek kapan aku tak takon barep kakangku. Awit Gatotkaca lan putra Pandhawa ndak utus ngaturake layang ngasih ana lakon tumurune ngaji Narantaka. Nyatane Duryudana ora menehi wangsulan. Kapindhone nalika semono Paman Prabu Drupada ing Pancala uga wis diutus marang Kanjeng Hyang Wirata minangka dadi gandhik wasesa. Parandene ning Ngastina malah ming diwawirang, ming disin-isin sinengguh wong sing njaluk-njaluk, wong sing ame-ame marang warisan. Wah, ingkang pungkasan Babu Kunti ya ibuku. Malah tekan dina iki makili anak-anake durung bali. Melang-melang kaya ninggal jejabang ana ing tepining Balumbang, doh nyono cerak nyono. Aku kuwatir yen to Babu Kunti ya ibuku, ya ibune awake dhewe kabeh. Wah, dipiloro ana ing negara Ngastina. Yen ngasi kedaden kaya mengkono lelakone, aluwung negara Ngastina tak rubuhake wae karuan Pandhawa karo Kurawa ora ndarbeni wujuding negara timbang minggir kecekan. Trimo urip ning alas ora apa-apa. Nuwun sewu. Sepinten kelapatanipun ingkang pun wayah tadah wadana Kanjeng Hyang. Amit-amit pasang Kalimantabi tinebina ing wiwalating nalindra. Kanjeng Koko Prabu Puntadewa sampun kininten kawula rubuh-rubuh gedang dhateng Kakang Mas Werkudara tuwin badhe ngundhat-undhat dhateng pakertining Sata Kurawa. Nanging yektose piyambak tasih sami emut ambal kaping pinten kemawon para Kurawa ingkang kapandhegan Paman Patih Sengkuni nalika semanten tegel daksiya. Nalika semanten tegel daksiya marang para Pandhawa mboten saged winilanging driji. Para Kurawa ingkang kapandhegan Paman Patih Sengkuni miwah sedaya para aji sepuh ingkang kirang tanggel jawab. Sami ngupaya pejahipun para Pandhawa sampun marambah makaping-kaping. Pandhawa tansah den ancam kasugengane, den ajab den krenah patine. Namung pamujinipun inggih awit saking pitulunganing Gusti Kang Maha Kuwasa. Sedaya niat awon lan pakarti niat candala menika sedaya mboten saged kasembadan sumawi kapenggalih kemalih Kanjeng Koko Prabu. Nuwun sewu. Nadyane ingkang pun rayi ugi badhe gadah pematur Kanjeng Hyang inggih. Langkung-langkung dumateng Kanjeng Koko Prabu Puntadewa. Kula aturi emut nalika semanten Kang Mas Bratasena den cekoki wisa daru beksi ngantos mboten enget purwa duksina tumuli kabandha astane pun krincung sukune kabanduli sela ing wekasan kajeguraken dhateng muara. Lajeng karti sampikaning Kurawa ingkang utus Begawan Durna supados andhawuhi Kang Mas Bratasena miwah Kang Mas Janaka nalika semanten supaya gegladen ulah jemparing dipun adu dumateng kadang piyambak inggih Narpati Kang Ngawangga. Lan ugi kula aturi emut Kanjeng Koko Prabu nalika semanten Kang Mas Jodipati inggih Kang Mas Werkudara kadhawuhan lumantar karti sampekaning Kurawa ingkang andhawuhi Begawan Durna supados minggah gunung Tikbrasara inggih gunung Candramuka. Tasih kirang marem Kang Mas Wijasena kadhawuhan supados manjing wonten ing telenging samudra. Nuwun sewu Kanjeng Koko Prabu. Sedaya menika ngajab menapa menawi mboten badhe ngajab sedanipun lan pepesipun para Pandhawa. Pun eyang uga krungu dhewe nalika semono Pandhawa bakal dilagar urip-uripan. Akal licike Sengkuni ngutus Purucana gawe wewangunan kang endah sarwa nglimpekake kaprayitnane. Para putu-putuku Pandhawa, kowe lak ya isih kelingan, kowe ya uga dadi korban to Punta. Inggih Kanjeng Eyang. Inggih menika leres. Nalika semono ya awit saking welas asihe Gusti Kang Maha Kuwasa satemah kowe kabeh bisa slamet. Mula tak jaluk kowe kuwi kudu gelem mikir lan menggalih. Ora kok aku kuwi bakal nuding-nuduh marang putuku Puntadewa babar pisan, wong sing sabar. Persasat sak jagat ki ora ana sing sabare ngungkuli sliramu. Ning aku tak takon marang sliramu. Sabar kuwi ana watese. Ora kok aku ki bakal nyumet kompor, bakal nyumet obor memungsuhan antaraning Pandhawa lan Kurawa. Ning ana crita nalika semono wae. Ana crita nalika semono wae Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwi uga ngadani paperangan, wiwit perang Badar, perang Uhud lan sak panunggalane. Mergo kaum kafir, kaum musyrik, wong-wong sing atetekan ati suci, pepayung budi rahayu ora diajeni, malah bakal dikrenah sedane. Lelakon kuwi nek wis bola-bali dilakoni, aja dibolan baleni, Ngger. Nuwun sewu Kanjeng Eyang. Kanjeng Eyang nate ngendika jalmaning titah gesang menika owah gingsir. Cakra manggilingan inggih mbok menawi sinten ngertos Kanjeng Eyang. Awit keparenging jawata Koko Prabu Duryudana emut dhateng jejeripun minangka Nalendra. Mugi wonten palimaraning Gusti ingkang kawasa ngemutaken dhateng kalintuning patrap Nalendra Ngastina. Tumuli netepi dhateng kewajiban lan pangendikane ingkang nuwun sewu Kanjeng Koko Prabu. Duryudana menika tiyang ingkang nedheng lali, tiyang ingkang nedheng supe Kanjeng Eyang. Sidhem jroning pisuwanan wadya gung tanpa sabawa. Ong ong kaprabana sang Nalendra Tama mangu mangu kawunengan lir wuwu sing duka cipta, lir wuwu sing duka cipta. Bera budi mandana raras, bera budi mandana raras. Om. Sidhem jroning piswana negari Wirata, kodheng sutaning galih Sang Nata Prabu Puntadewa awit sedaya pemanggih ingkang kaya ngorak-arik penggalih inggih saking kadang panenggak kadang panengah tuwin kembar Nakula Sadewa ingkang pungkasan ugi Kanjeng Eyang Wirata. Dadak sakala mangke gumarubuk geger sangya para kawula ingkang sami mapan wonten pendhapa pengayoman papan pangiyuping negari Wirata. Samya alok ana kreta ingkang dumawah saking Dirgantara nenggih Kyai Jaladara. Titianipun nata Dwarawati inggih Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Dupi Sang Nata mijil saking pagedhonganing rata. Sedaya para kawula gya sembah sesedokan sungkem pralambang ngalap berkah barokah ing sandhap pepadaning Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna tuhu Nalendra ingkang agung. Lumampah galiah-galiah mancat ing datulaya negari Wirata akhire cingak kang samya mulet. Oh, ladalah jagat pangestungkara ladalah. Saben alendra siji iki rawuh ning ngendi papan wae, ning ngendi lakon, ning ngendi tanggapan. Mesti gawe geger, gawe bingung, gawe gugup sing duwe omah. Paladalah. Yo, Kresna putu Prabu Ndhuwarawati padha kanthi raharja sak praptamu nggih Kresna. Kawula nuwun inggih awit saking berkah pangestunipun Kanjeng Eyang. Lulus raharja sowan kawula ngaturaken sembah bekti kunjuk ngarsanipun Kanjeng Eyang Prabu Durgandana. Inggih Kanjeng Eyang Prabu Maswapati. Yo Kresna, ora lewat pangestuku kebatam panono, kawula ndadosaken jimat paripe dayanana ing kasantosan. Mugia dados berkah, dados jimating ingkang pun wayah Dwarawati sumrambah dumateng sedaya para kadang sentana miwah kawula negari Dwarawati. Kanjeng Eyang. Iya. Kawula ngaturaken sembah sungkeming pangabekti inggih awit saking rawuhipun Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu, kula ngaturaken pasegan panakrami kula kunjuk. Inggih Yayi. Dawah sami-sami. Wah. Kresna kakung. Ya Kresna kakangku. Kresna kakung ya bener, aku ki lanang. Kresna kakangku. Ya Kresna kakangku, aku ngaturake bahasaku katura. Iya, tiba sepadha-sepadha ya Di. Koko Prabu. Nadyan ingkang pun wayah madukara ngaturak inggih nadyan ingkang pun rayi madukara ngaturaken pasegan panakrami kula kunjuk ngaturaken pambagya panakrama sarawuh panjenengan dika Kanjeng Koko Prabu Dimas Kaipe. Ya tiba sepadha-padha ora let pangestuku kebat tampanana Koko Prabu. Nadyan ingkang pun rayi sawu jajar tuwin bumi rotau ngaturaken sembah bekti kunjuk mugi kasekecaken anggen panjenengan dika lenggah. Ya kembar Nakula Sadewa kaya wis slamet tekaku ana ing praja Wirata kene, ya ing prajane Kanjeng Eyang Wirata. Ora pengestune pun kakang kowe kebat tampanana marang si Adi sakloro sing tak tresnani. Inggih. Sanget dadosaken jimat paripe ndayane kasantosan. Inggih Koko Prabu, dadosaken jimat paripe miwah kasugengan donga pamuja mantra ngarsanipun ingkang pun rayi Kanjeng Koko Prabu. Kembar iya, tiba sepadha-padha. Kresna, kula wonten dawuh. Wiwit putu Prabu nglakoni tapa ana ing Bale Kambang nganti kelungguhan iki wis jugar. Nggonira tapa nendra. Pun eyang sak temene banget kepengin ngawruhi saka aturira dhewe Putu Prabu. Aja ngasi ana tembung undhake pawarta sudaning titipan. Aja ngasi wong tuwa ngono galap gangsur nggone nampa babaring carita saiki mara gage. Sira Putu Prabu tak dawuhi supayane kersa ngendika apa dene karep lan kersane Putu Prabu kok ngasi nglakoni tapa nendra ana ing sajroning bale kambang nalika semono. Ngestoaken dawuh Kanjeng Eyang. Anggen ingkang wayah nglampahi inggih menika tapa tirakatan. Saestune namung kepengin ngawuningani pepakem Baratayuda. Pepakem Baratayuda inggih Kanjeng Eyang. Walah dalah. Dadi sing padha dikandhakake yen perang gedhe Baratayuda Jaya Binangun kuwi cen ana. Ya ngono apa piye? Inggih Kanjeng Eyang. Walah dalah. Wah. Mergo ngene Kresna. Nalika eyang krungu hikayat mau sayektine durung percaya jalaran sing jeneng kudrat. Tumrap eyang kaya dene wong ambebalang. Yen durung ngerti dawah pernahe pambalang mau kena apa orane. Pun eyang durung percaya uga ora wani disiki kersa. Nadyan wus wulawali pun eyang mangerteni. Kasinggihan mekaten Kanjeng Eyang. Pepakem Baratayuda kala wau jebul tinemune awujud weda utawi seratan ingkang winastan kitab Jitab Sora. Nalika semanten ingkang wayah kanthi badan alus sowan wonten kayangan sarana amemba-memba wujuding klanceng pethak. Saengga ingkang wayah saged mirengaken anggen Sang Hyang Jagat Girinata wawan pangendika kaliyan Sang Hyang Kula Narada sami ngrembak. Sami ngrembak pepestining perang kala wau tumenten sineret utawi sinerat dhateng seratan utawi cecarik ingkang asma kitab Jitab Sora kala wau. Ning nalika semanten ingkang wayah kadenangan dening para Jawata ngantos pinasran minangka botoh wonten salebeting perang ageng ingkang badhe kalampah mangke. Malah wujuding kitab Jitab Sora dados gaduhanipun ingkang pun wayah. Ning emane Kanjeng Eyang. Emane kepiye? Emanipun para Jawata ngersakaken dipun lironi kanthi sekar cangkok Wijaya Mulya. Waladalah. Wah. Dadi jangkane jagat kuwi pancen bakale kedaden. Inggih kasinggihan mekaten Kanjeng Eyang. Kaleres wonten lelampahan ingkang kedah kula aturaken leres sanget ujaring para sepuh sami ngendikaaken bilih perang. Perang menika sing menang dadi pindang, sing kalah dadi rempah. Saking semantene tandha wengise perang niki saestu. Mila sak saged kula badhe nderekaken lan mundi dawuhipun Yai Samiaji ingkang kawuri sampun andhawi dumateng ingkang pun wayah minangka gandhik wasesa utawi caraka utawi waget cundhaka ning para Pandhawa njabel negari Wirata utawi njabel negari Ngastina. Supados ampun ngantos kedados wujuding perang gegempuran antaraning Pandhawa miwah Kurawa Kanjeng Eyang. Bener banget. Bener banget kang dadi aturmu Putu Prabu. Yen ngono, sadurunge pun eyang nguntapake tindake Putu Prabu minangka dadi dutaning para putu-putuku Pandhawa ngenya Amiradati njabel Ngastina. Ning ngarep mau ana laken sing durung mbok kandhakake. Apa Putu Prabu? Leng-lenging driya mangu-mangu mangunggung ganduhan rimang lir lena tanpa kanin. Yen tantu lusa amangku Sang Dyah Utama. Om Nalendra muda wuse angrerepa. Nalendra muda wuse angrerepa. Om. Palugon lakuning lekas lukita liniting kidung. Nyariosaken sekedhik inggih nyariosaken sekedhik lampahan wonten ing lampahan Kresna gugah. Kanthi badan alus wicara batin Prabu Kresna kaliyan Nalendra Wirata. Bilih yektose Raden Antareja inggih rupa tala sampun dumugi titi wanci mokswa ugi ingkang raka Prabu Baladewa lampah tapa wonten Grojogan Sewu. Sami kasirep tulise saking lampahing perang Bratayuda ing mangke sedaya awit saking pambudi dayaning Nata Dwarawati sajuga. Nadyan tata lahir miliponang waspa awit nyumurupi sekedhik suraosing kitab jitab sora ing batos mesem sajroning wardaya Maharaja Durgandana. Mangungkung gandhuh hanurimang ung jagat dewa Bathara. Walah dalah ya Kresna, bakal tak enteni tumeking putuku ya sliramu kondur saka negara Ngastina sak mangko. Ora bakal tak crita-critake marang sapa-sapa supados boten nyerimpet lan ugi ngridu manah lan lampah kula wonten ing negari Ngastina sak mangke Kanjeng Eyang. Nadyan jagat padha ngundangake yen sliramu iki titis Wisnu, ning sliramu uga tetep kudu usaha, kudu ikhtiar, kudu miradati lelakon iki. Ora lewat puja pangestuku tampanana Kresna. Muga-muga sak laku jantramu mengko kinemulan lan den ayomi marang sangganing para Jawata. Inggih Kanjeng Eyang. Menawi mekaten ingkang wayah badhe nyuwun pamit ngadal paselan. Iya. Tak balang puja sesanti muga sliramu lebda ing karya. Kanjeng Koko Prabu nadyan ingkang pun rayi namung nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu. Semanten ugi ingkang pun rayi madukara namung nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu. Wah, Kresna kakangku, aku njaluk sliramu iso mupus perkara iki, iso dadi lan nyilakake pedhute Ngastina lan uga pedhute wong-wong sak kawula negara Ngamarta sak mengko. Koko Prabu sembah sungkem kula kunjuk ngarsanipun Kanjeng Koko Prabu mugi lestantun lampah paduka wonten ing negari Ngastina. Sira bakal njaluk kanca sapa? Mboten Kanjeng Eyang. Apa Mbah Wahmin? Mboten Kanjeng Eyang, cekap kula piyambak kemawon. Apa Bondan Bagas? Mboten. Mangke ndak malah beborosi wonten ing mergi Kanjeng Eyang. Wah lah dalah yo yo. Yen mengkono sepisan meneh putuku wong limpat. Limpat Bagas ora, limpat tegese cerdas. Oh nggih. Putuku wong cerdas, putuku wong jentara Kresna. Muga-muga tak pujek-pujekne sliramu bisa sesanti kamulyanira. Thank you.